Adicara ingkang selajengipun inggih punika mauidhoh hasanah. Ingkang badhe dipun aturaken dumateng Rama Kiai Haji Abu Mansur Muslih, pengasuh Pondok Pesantren Radhatut Thalibin Tangkir Singgahan Tuban. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Abu Mansur Muslih, kawula sumanggaaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-fadihi lima ughliq wal khadimi lima sabak, nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka 'alal 'alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Janabatul fudala, ulama unal aizza, para alim, para habaib ingkang rawuh wonten punika majelis, utaminipun panjenenganipun Habib Abdullah bin Saleh, Habib Abdurrahman, Habib Ja'far, Habib Husain, Habib Segab, lan Habib lintu-lintunipun ingkang rawuh wonten punika majelis ingkang dalem boten saged nyebat setunggal-setunggalipun, boten ngurangi raos takzim dalem. Para kiai ingkang rawuh wonten punika majelis dantenipun dalem tepang Yai Mujib lan Kiai lintu-lintunipun ingkang rawuh ingkang boten saged dalem sebat setunggal-setunggalipun, boten ngirangi raos takzim dalem. Para sepuh binisepuh, tokoh masyarakat, sahibul bait, panjenenganipun Kiai Athaillah ingkang sedantenipun kawula hormati. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged makempal keranten derek hadir wonten acara maulidipun kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi keadaan sehat wal afiat. Mugi-mugi mawon kerawuhan kita punika dados wasilah ridhonipun Allah subhanahu wa ta'ala, dados wasilah ridhonipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dados wasilah panjang umur kita sedanten fi ta'atillah, dados wasilah
jembar rizki kita sedanten. Amin Allahumma. Amin. Keranten, alhamdulillah pertemuan ingkang luar biasa, ingkang jarang dalam temui tenggene daerah Tuban, terutama tenggene Tuban Selatan. Para habaib sami nderek hadir tenggene majlis ingkang insyaallah penuh barokah punika. Dan ingkang kita peringati adalah jadduhum, inggih punika Kanjeng Nabi. Peringatan kelahiranipun Rasulullah punika adalah satu kewajiban kangge kita sedanten. Keranten tenggene Al-Qur'an dipun dawuhaken kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kita punika menawi angsal anugerah saking Allah Subhanahu wa taala, menawi angsal kawelasan kalih Allah Subhanahu wa taala, kedahipun kita dipun purih, dipun perintah kangge seneng, kangge bungah-bungah. Nggih, krana menawi kita ngelahirkan bungah punika adalah bentuk rasa syukur kita wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing diceritakno punika para rawuh, para hadirin, aja kaya tenggene tiyang Jawa. Senengane nek oleh susah niku tanggane semerep sedanten. Cerita mbakone kena udan, nggih. Cerita nek parine ora panen. Cerita nek susahipun mawon dipun tinggalaken wonten niku iso-iso diarani ora ridho kalih pestinipun Allah. Madulno Gusti Allah tenggene makhluk punika mboten angsal. Mestinipun dus pundi menawi dipun paringi kenikmatan kalih Allah Subhanahu wa taala, ceritakan kenikmatan tersebut. Kandakno alhamdulillah aku panen. Seandainya ngoten, oleh piro kang panenmu iku mang? Alhamdulillah balik pok modal pas. Loh, ngono ku yo diceritakno. Nek kita cerita tengene kesaenan, akhiripun Gusti Allah remen. Akhiripun wong nek gelem syukur ngoten niku ditun tambahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Tangga kula nggih critane wong tani ngeten niku pun biasa toh nggih. Balik modal niku wis senenge ora kaprah. Ana tangga kula punika icir jagung. Dipun sisani kalih tikus saithik niku alhamdulillah isek disisani. Loh, ngoten niku legowo. Bingah atinipun Allah Subhanahu wa taala nggih remen. Dipun paringi kenikmatan Allah Subhanahu wa taala, piyambakipun purun syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho, nggih. Lah kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinok munika minangka kenikmatan ingkang agung sanget dibanding kenikmatan-kenikmatan lintunipun.
laulal rasul ma sallaina wala hajjana. Nek mboten enten Kanjeng Nabi, kita niku ora roh Allah Subhanahu wa taala krana Kanjeng Nabi punika wasilah kita semerep tenggene Gusti Allah. Artinipun dus pundi? Wong punika nek ngerti tenggene Allah Subhanahu wa taala dadosaken piyambakipun bejo. Mboten namung tenggene donyane mawon, bejo donya niku pirang dina to nggih. Dawuhipun Kanjeng Nabi, umuripun manusa punika benes 60 wa 70. Akmaru ummati, dadi wong sugih, dadi wong enak tengene donya paling umur 70 tahun atau rodok sepuh 70 tahun niku pun arang-arang nikmati tengene donya punika muhaddad bil waqt kalih kematian lho yo. Bahkan model sak niki niku naudzubillah min dalik, wong mati niku orang ngenteni tuwa. Mugi-mugi ingkang hadir sedantenipun, terutama para habaib, para ulama, dipun paringi panjang yuswa, amin Allahumma amin. Keranten para habib, para ulama punika ingkang badhe nuntun kita tengene keselamatan, hum warasatul al-anbiya. Loh yo, kenikmatan tengene dunia punika muhaddad, ada batas tertentu. Bahkan naudzubillah min dalik, wong saiki punika akhir-akhir nggih, krana akhir zaman punika gek biyen nek cara ngundhuh klapa para rawuh nggih niku dinteni nek wis tuwa krana metu napa santenipun. Sakniki mboten, klapa niku sing musim didol malah sing isek degan wis diundhuh krana ape didol. Wong mati orang ngenteni tuwek riyen isek degan wis dipendhet kalih Gusti Allah. Naudzubillah min dalik. Jagung ya ngono, orang ngenteni ngundhuh niku tuwa mboten. Nek wis diundhuh tegene akhirat punika dus pundi? Akan ditanya mboten tenggene nopo sing mbok duweni, tapi yang akan ditanya amal kita. Kuwi duwe amal opo wis mati niku? Wow. Kehidupan akhirat adalah kehidupan nyata. Naudzubillah min dalik. Seandainya mendapatkan kenikmatan, kenikmatan yang khairu muhaddad, terus berlanjut, enggak ada akhirnya. Loh, kenikmatan sing ora ana akhire. Sualipun nyuwun ngapunten, seandainya kok dilebokno tengene neraka dan itu dilebokno selamanya, kecuali orang-orang yang iman. Alhamdulillah para habaib riyin sampun mengenalkan sebagai warasatun nabi, mengenalkan kita begini iman. Para ulama sudah menyebarkan Islam. Akhiripun alhamdulillah insyaallah sedanten punika min ahlil jannah, amin Allahumma amin. Kronten kita niku apa meneh adik wong muludan nggih. Ya Allah. Wong dipun riwayataken. Kurang nopo. Mboten saya dipun naminipun Abu Lahab. Abu Lahab punika musuh kali Rasulullah. Yang selama hidupnya selalu memusuhi tengene Kanjeng Nabi. Satu kali mawon piyambakipun melakukan bunga. Satu kali mawon piyambakipun nglampahi kesaenan atas kelahiranipun Rasulullah dengan memerdekakan Suwaibah budaknya. Piyambakipun tenggene neraka
setiap dino Senin dipun ringanaken siksanipun. Kila saking drijine niku metu ombenan. Jadi dino Senin krono dia pernah seneng kali kelahiranipun Rasulullah tenggene dino niku wau piyambakipun dipun ringanaken siksanipun tenggene neraka. Piye kira-kira nek sing seneng punika para tiang-tiang ingkang nggadahi iman tenggene manahipun. Piye kira-kira sing wong niku wong sing seneng punika nggadahi Islam kalih Kanjeng Nabi. Manahipun Syekh Ad-Dimiski mentasjik tenggene kita sedanten. Damel syair. Nggih. Dawuhipun idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi muhallada ata fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu bisururi bi ahmada. Piye kira-kira sini Abu Lahab nggih piyambakipun di nas di dalam Al-Qur'an menjadi ahli neraka. Tapi setiap dino Senin piyambakipun yukhaffafu anhu diringankan siksane krono pernah seneng kalih Kanjeng Nabi. Jadi ngoten, idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jamihi muhallada ata fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada. Famadhunnu bil abdilladzi kana tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muhida. Piye kira-kira nek wong punika famadhunnu bil abdilladzi kana tula umrihi. Kalih seseorang hamba yang setiap harinya piyambakipun tansah seneng kalih Kanjeng Nabi dan mati dalam keadaan iman kepada Allah. Lho. Makane kita niku duwe harapan. Muga-muga estu peringatan punika makbulah indallah yang menjadikan kita mbinjing selamat tenggene dunya lan selamat tenggene akhirat. Amin Allahumma. Amin. Lho, ngoten lho, semangat. Krono ini aja mbok terus dinggo guyon weh. Kadang-kadang jamiahan ngeten iki lak tiyang NU, tiyang Nahdiyin. Nggih, para habaib sing seneng kumpulan. Jirene jamiah trek teko ndredeg mulai wareg. Krono nok berkate to nggih. Tekone ndredeg krono lesu diguyon iki ta orang ini. Ora ini dalam rangka nderekaken perintahipun. Perintah saking Allah kita seneng kalih kelahiranipun Kanjeng Nabi. Lho ngoten lho nggih. Sapa sing marai nggih biyen niku? Ini adalah perbuatan sing Rasulullah tidak melakukan. Ciri sinten? Terus sapa ngono kuwi? Ahli hadis nggih panjenenganipun Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki. Tenggene kitab Al-Ihtifal bil Maulidin Nabi, orang yang melakukan maulid punika justru piyambakipun piyambak inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambake niku Rasulullah niku siam dinten Senin. Dipun tangkleti, ya Rasulullah jenengan kok poso dina Senin niku kene apa? Ada apa kok mboten dina Selasa, mboten dina Rebo, jenengan kok poso dina Senin punika napa? Dawuhipun beliau Kanjeng Nabi, fihi wulidtu. Krana di dina Senin iki mang aku poso. Ihtifal syukur kalih Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun kanthi nglakoni takarrub ilallah. Karena hakikatu syukur adalah tasarruful a'dha li ta'atillah.
Syukur punika diarani syukur nek pancen piyambakipun ngamal tengene kesaenan. Nggih. Saumpama ana wong duwe dikeki bungah kalih Gusti Allah. Dadaan terus tayupan dengan nama tasyakuran. Niku klintu. Wong beso mabuk kale nggih. Iku mboten tasyakuran jenenge iku. Kleru. Seneng-senengan maksiat. Tasyakur niku napa? Tasyarrub kanggo nglampahi tengene kesaenan. Makanipun tasarrubnya Rasulullah taqarrub tengene Allah Subhanahu wa taala adalah bentuk rasa syukur piyambakipun dilahirkan di hari itu. Di hari Senin. Cirine para kiai ya Allah, wong sing golek dalil ngarani bid'ah bid'ahno peringatan ngoten niku lho, nggih. Piyambake niku kadang kelahirane anake niku disyukuri. Saniki kan usum to, nggih. Jenenge peringatan apa? Ulang tahun. Ulang tahun niku nggih pian nggone wong kota-kota tok. Nggih, wong desa ngoten enten. Teng daerah kula niku desa, nggih. Dadi saking Bojonegoro niku 35 kilo. Nggih, terus saking Tuban punika 45 kilo. Alhamdulillah kula wonten acara ndek mriki kok desa pisan. Rumah kula niku omahe jenengan pundi, Kang? Nika lho Ar-Rasyid niku ngidul sekedhik mungkin ngilen Gusti. Kula rada tepang kalih Kang Atok Ilah niku krana riyin wekdal teng Tangkir piyambakipun nikahan kula diaturi. Gus jenengan teng dalem kula kula badhe nikah. Oh ya mabruk Kang, muga-muga sae. Kula delok jadwal dadaan dilalah bareng kalih lare lintu. Akhiripun Kang Masya Allah sepuntene kula mboten saged ngene sampean. Mboten. Akhiripun dipun badali Wahid kiai saking mriki tengene acaranipun Kang Atok niki. Dik wingi teng Tangkir malih kalih koncone, wonten apa Kang? Kula wonten maulidan teng dalem kula, Gus. Kula delok niku jadwale kula niki wau teng ngene Lamongan. Aduh aku keselen Kang kene ning Lamongan. Mulai isuk ning ngene Lamongan, selesai sore langsung teng ngene sampean iki lak rekoso aku Kang. Piyambakipun diluk meneng ae. Kula akhire ora mentolo. Nggih. Ki biyen nikahan wis aku ora teko nggih iki atur. Mosok saiki aku ora teko neh. Nggih. Akhiripun ngene Kang ya, aku teko ning ngene acarane sampean krana aku keselen. Langsung mangan lungguh-lungguhan kok aku langsung balik ngono Kang nggih. Nggih mboten napa to. Loh, dikai kursi dikongkon lungguh niki malah. Ning ngapunten Beb Abdullah para kiai masyaallah. Kula mayas loh sakjane. Wonten para alim, wonten biasane pun Yai Ustaz Zen nopo sinten ingkang ngisi. Lah ya wis iku wis tepak Kang aku tak lungguh ae ndek kono mangan. Enak terus mulai ngono po enakne. Dadan malah nggih nyuwun ngapunten. Dados para rawuh para hadirin sedantenipun ingkang kawula hormati, hadil istimak istimak mubarakah. Krana kita memperingati kelahiranipun Rasulullah. Krana kita keraya-raya nderek ngeten iki kersanipun mugi-mugi benjing angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala kalih para duriyahipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Mboten enten lintunipun ngoten. Kranten niku wau termasuk aqdamud dalil
bahwa apapun perbuatan takarrub ilallah niku adalah perwujudan kita syukur tegene Allah Subhanahu wa taala. Muludan iso mbleh sing sae mbleh sing sae. Moros pah kula nggih niku nek tasjik nek wayahe muludan ngeten iki nek gawe acara muludan kudu sing enak-enak. Krono apa? Krono sing kita peringati punika adalah kelahiranipun tiang ingkang paling mulya. Jajane kudu sing enak-enak. Napa? Lawuhe kudu sing enak. Krono sing kita peringati punika tiang ingkang mulya. Nek pesen tengene putu-putune pun ngoten. Alhamdulillah beliau nggih setiap mulut Maulid ngenten iki tanggal 12 mbleh napa sapi krana nderek hak napa mulyaaken tenggene kelahiranipun Kanjeng Nabi. Kula balik malih nek anake sing lahir digawekno acara tenanan. Kadang disewakno tenggene panggonan sing mewah. Padahal anak sing lahir punika urung jelas. Engko iki dadine gedene iki mbeling apa ora? Iki engko tuweke iki manfaati napa mboten? Digawe acara yang luar biasa. Dengan kelahirane Rasulullah, golek dalil bingung. Padahal pun jelas pilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai piyambakipun lahir sampai piyambakipun intikal ila rahmatillah manfaat tenggene kita sedanten umatipun. Lho ngono lho kek. Nek ngadakno acarane anake dhewe jire ora bid'ah, nek ngadakno kelahirane Rasulullah digolekno dalil bingung. Makanipun sakniki beredar untuk mahabbah tengene Rasulullah menika mayahtajilad dalil. Napa? Fi mahabbatillah ma yahtaju ila dalilin sahihin bal yahtaju ila qalbin sahih. Kanggo cinta tengene Kanjeng Nabi, iku ora usah golek dalil bingung jenengan wis ora usah. Sing penting atine menika sahih. Ati ingkang leres otomatis akan syukur dengan Kanjeng Nabi. Karena syariatipun ingkang dibeto ini akan menyelamatkan kita tenggene donya nggih nyelametaken benjing tenggene akhirat. Syariat niku para rawuh ngapunten semua adalah li ajli maslahatin nas. Nggih. Okay. Syariat, aturan agomo, semuanya itu kanggo kesainan manusia. Nyun ngapunten, seandainya ora ono neroko, ora ono swargo, wong kok ngelakoni syariatipun Kanjeng Nabi, piyambakipun akan selamat tegene dunia nih. Ngerasani wong ora oleh, adu-adu dosa. Nek ana wong kampung kok ora ana wong adu-adune. Ora ana wong hasute. Ora ana wong sing sirik atine. Kira-kira kampung niku menjadi kampung yang tentrem napa mboten? Tentrem, ayem, genah. Sing marah ini lek ana wong manas-manasi to wah ini. Ketoke ora adil ini. Wah ini ketoke ora genah ini. Lho gara-gara ngeten iki lho marai ruwet donya niku. Syariatullah li ajli maslahatin nas. Kene apa ngombe dipun larang? Krana manusa punika didadekno kalih Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang sempurna sing kamil krana mempunyai otak. Bedane hayawan kalih manusa punika hayawan ora iso mikir. Nek menungso iso mikir,
Nek mangan ya padha mangane. Ngombe ya padha ngombene. Hayawan kalih manusa. Rabi ya padha rabine. Duwe anak ya padha duwe anake. Bedane hayawan kalih manusa sing siji ora digawani. Pikiran sing setunggal dipun sukani pikiran. Makane hayawan ora ndisin. Rabi ning ngarepe wong ya clingkrak-clingkrik ngono ae. Udo murak-marik ngene ya ora ndisin krana ora duwe pikiran. Lho, krana nek duwe pikiran ya hayawan isin, mosok rabi ning ngarepe wong ngono. Mosok udo ning ngarepe wong murak-marik ora ndisin. Sing bedakan pikiran. Pikiran ini nek dinggo mabuk nyuwun ngapunten, akhire pikiran rusak. Pikiran punika nek dinggo ngepil, ngefle. Naudzubillah min dalik nggih sakniki niku masyaallah. Ora ning kota, ora ning desa niku wong mabuk wis mulai biasa. Wong ngepil pun mulai biasa. Ini dilarang. Kali agomo, kena opo, krono kemuliaan seseorang pun. Kau digini akale. Engkau nek wangi wis mabuk, akhiripun risa akalnya. Engkau nek wis rusak akale, ora ono bedane antara menusok kali ha. Meluka melaku, murak marik, yuk kadang udo barang. Nek wis, nopo, akale hilang, akale rusak. Mloka mlaku udo ora isin. Yo kadang yo jimak-jimakan barang yo ora isin ning dalan wong akale wis ilang. Deloken wong sing akale ilang ngoten. Kene apa minuman dilarang? Karena mafsada. Lho, melok syariat lak ngoten to nggih. Kene apa judi dilarang? Karena ini mafsada, ngrusak. Ora ono wong critane sugih krana judi, wong bangkrut, rumah tanggane rusak krono judi kata. Kenapa dilarang? Karena ini mafsada. Ora maslahat dengan agama lo yo. Makane seandainya neraka swarga ora ono, wong kok nderekaken syariat pun selamat. Tenang ora judi. Naudzubillah min dalik ya Allah. Sak niki niku marak judi online. Di damel lewat naminipun game. Nggih, para ibu-ibu, para bapak-bapak niku deloken HP-ne niku, bocah khusuk niku. Ora krana golek mergawe niku, melok judi kathah naudzubillah min dalik. Tuku chip jenenge. Lho yo. Modele kok akeh nek ngene yo. Atuh. Nggih. Ana sing ngoten niku. Lho yo. Ya Allah, naudzubillah min dalik, naudzubillah min la. Terus piye ngene kita? Kula niku ngapunten. Tak cerita ponane, teng sebelah griya niku ana tanah lapang, bocah-bocah nom niku senengane nyangkruk tengene mriku. Nggih. Cah nom nglumpuk di kono, cah nom nglumpuk di kono, bocah-bocah tanggir asli tiang kampung. Kula mlaku-mlaku dalu-dalu niku. Pengin delok tanah niku masyaallah remen ngoten niku nggih. Dada ning pojok kono, bocah niku ribut. Wah, omongane nyun ngapunten. Sing disebut itu hewan-hewan. Wasu, ancuk iyo. Kirik tenan iyo. Iki opo le kang? Kula jagongan setengah jam niku. Isine ngono andok. Iki bocah iki mek opo? Kula penasaran. Ketua Banser Tanggir niku dilalah anak kula
kula takoki ngono ki mek opo leh Pak Lutfi ngoten niku. Niku main game, Bos. Biasane nek ape kalah hancur rene ngono jarane. Ya Allah. Terus kula kecolongan teng Tangger niku ngapunten Pak Mujib nggih. Musak niki Tangger rada gaya sithik lah nggih. Ana jamane Pak Mujib niku sik kebo sapi dan saniki rada gaya sithik. Barang liburan ngeten niki bocah pengurus niku izin kalih dalem. Gus, bocah-bocah daripada ngopi di jalan-jalan rono, piye nek digawe acara boten cip boten cip ni guring-guri ni biar ni ku game lomba game mobil legend kata kaya mobil legend lah ini legend apa legend lah ni ku game online yo wes nek pancenin dadek no mafsadah bocah penora metu ora apa-apa kan barang ning kene ngoten niku ndak keterusan sakniki niku ngguring-guri wonten chip niku. Chip niku nyuwun ngapunten tumbas modal dinggo main game engko nek dhewe menang ting oleh niku oleh kaya judi ngoten niku. Oleh keuntungan. Naudzubillah min dalik rencang saking Lamongan niki wau wonten sing kalah 30 juta. Alhamdulillah. Ben matek ya wes. Wong karuan ngono dilakoni niku. Judine mboten enten. Kula getun. Estu getun. Kene opo bocah-bocah kok tak ijini niku. Sing di pondok ana perlombaan wonten angsal. Kula akhiripun eling ya Allah ya Rabbi. Di dalam masalah satronji. Satronji punika sekak. Ulama niku beda pendapat. Ana sing ngolehno krana sekak ini termasuk ngulang strategi piye carane ngalahno tengene musuh. Ana manfaate, ngasah tengene otak. Tapi ana ulama yang mengharamkan haram satronji. Sekak haram. Kenapa? Karena ini bisa melalaikan ibadah tengene Allah Subhanahu wa taala. Bocah-bocah ini asale tak ngoten oleh nganggo game Kang, mobil lecil ora apa-apa. Tapi nek ape kalah ojo muni jancuk Kang ya. Terus mundi Gus. Allah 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 Allah. Allah subhanallah subhanallah. Alhamdulillah. Nek ngono kan main game niku ono zikire to nggih. Krono piye nek ape kalah niku innalillah innalillah. Masyaallah masyaallah. Ayo gasak ngono sak umpama ngoten lho nggih. Ternyata ini enggak menolong. Enggak menolong. Karena kita ingat bahwa satronji ini kan betul ulama yang mengharamkan. Apalagi game yang sekarang. Apalagi sing didamel ini kok ono unsur untung dan merugikan. Na'udzubillah min. Ini ku haram. Haram ini ku artinya nopo. Jenengan seneng-seneng. Nek dilakoni disiksa kalih Gusti Allah. Ora ono manfaate. Karena mboten enten critane wong judi punika menang sugih mboten enten. Nek wong judi melarat kalah niku kata. Karena apa? Syariatipun Allah Subhanahu wa taala dipun lampahaken li ajli maslahatin nas. Lho yo. Poenak to nggih. Makane nderek tengene ulama derek tengene Kanjeng Nabi, derek tengene syariat. Napa kemawon? Ketoke kadang-kadang syariat punika ya rada ngebotno tengene tiyang. Dikongkon zakat. Ya Allah, sakmene wae cek kongkon zakat barang. Nggih. Rekoso to nggih abot to nggih? Abot. Krono setan menika mboten rido para bapak para ibu nek uang menika mlebu teng kene swarganipun mlebu teng kene ridhonipun Gusti Allah abot ibadah niku nggih
al jannatu mahi balash. Swarga niku Kang, para bapak para ibu ora gratis. Rekoso ngeten niki. Jajal ngeten niki nggih sikil yo keju. Yo ngantuk. Krana nek ngibadahi tak kandhani. Cangkruk tengene warung kopi. Sek sore iki jam piro iki? Jam 11 oh sek sore jam 11. Jajal pengajian ya Allah. Ngantuk ora barbar iki piye? Tenan, tak kandhani kowe. Sedekah nggih ngoten uwabet iku sedekah nih. Duit 10.000 dilebok no tengene kotak masjid abot no pendeng. Oh abu deh 10.000 gak ono sing luweh cilik to ora kira-kira. Nek ono yo 5.000 digoleki. Nek ono sak ngisore neh 2.000 yo ora apa-apa ta ada pada ora. Nek ono klitik ya wis iki ae. Nggih napa mboten? Anak sing teko wonge. Asyaiton yaidukumul fakar. Diweden-weden iki kalih setan. Oh, mbok rebokno ra sida ngopi Kang kowe Kang. Jajal tiga ngopi, duit 10.000 enting. Waduh. 10.000. Golek neh. Krana dienggo ngopi tinggal dolanan ditukok no chip saya ketewu enteng no mboten lo yo kandani kok kandani tak kandani kowe asyaiton yaitu kumul fakir ojo bangkrut kowe nek mbok wehno bangkrut iki padahal toh orang-orang yang ceritanya nggih, ngapunten. Kakean sedekah iku kena apa wong iku melarat. Kakean sedekah, Gus. Ana critane napa mboten? Mboten enten. Kena apa wong iku melarat. Ki pian sugih mblegedeg sak mono kok saiki melarat kena apa? Mau dit ana apa ora? Kathah ngoten niku. Tapi nek ana tanggane jenengan sugih kok saiki melarat aja elek-elek lho nggih. Oh iki mari medit iki biyen. Aja ngono kanggo awake dhewe kita niku. Wong dongane malaikat niku para rawuh para hadirin sedantenipun ingkang kawula hormati. Setiap enjing punika ndongaaken tenggene wong sing gelem sedekah. Allahumma ikti munfikan khalafa wakti mumsikan talafa dongane malaikat tengene kita sedanten ben esuk kali ben sore dongaaken ya Allah wong sing sedekah sing infak iku kei ganti kali jenengan ya Allah dongane malaikat makane wong sedekah ora ngarah ndadekno dhewe fakir mboten enten critane. Allahumma ti mumsikan talafa. Dongane malaikat, ya Allah wong sing medit-medit iku mang. Rusak barangnya. Niku nyoto naudzubillah min dalik, ya Allah. Sampeyan acara maulidan niku urun pira ibu-ibu? Kathah nggih? 2.000. Alhamdulillah. Isih urun nggih. Muka-muka sing urun jajan, masya Allah. Kula tenggenin desa ketemu kurma. Kula tenggenin desa mriki niku malah kok ketemu kurma, ketemu anggur, ketemu sing mulya-mulya kabeh. Memang himahnya orang mriki luar biasa. Mugi-mugi estu sedanten jariah amaliyah tabarruat kesainan-kesainan punika dipun trami kalih Gusti Allah amin Allahumma amin. Niki mawon ingkang saged kawula aturaken kadhisipun dalu dalem nggih pun saya ket enjing niku wau acara teng Lamongan terus langsung teng mriki estu nyuwun agung pangapunten para habaib para kiai dalem nek menawi nyampeaken kurang
toto bahasanipun kasar, modelipun kurang sopan santunipun. Nyuwun aging pangapunten, ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Kiai Haji Abu Mas'ud Muslih, kawula aturaken matur sembah nuwun. Adicara ingkang selajengipun inggih menika istirahat ingkang badhe dipun isi Guru Badro. Dumateng ingkang bersangkutan kawula sembahaken.